Seramu. Ojo melu-melu perkara iki. Yen panjang itu pengen selamat uripmu. Ojo melu-melu perkara aku. Dewi si teguh pakpe. Pinjane terus sedar. Yen panjang kurang rumus lo papan ini. Tanding karo aku. Pendongnya kau yang ayo. Mati. Ayo. Sip. Ayo. Bapak saya mau lihat orang ini dan ditepu. Tangguh yang satu suantoro jauh. Jauh, rejo yang jaman. Tepi di dalam gupa ngurupannya yang ganggu aku, dan aku aja nganti diganggu. Menawi mekaten kesimpulan takon engko sidro kang penggawe. Piye? Kok iso ngandakke aku sidro? Sampunipun menawi takon engko kesimpulan takon engko. Ing nopo? Kok ditakoni takon. Perkarane kowe ndelikke Dewi Sri. Kowe nyimpen kawan Dewi Sri. Yen kepengen kowe uripmu sing mulya, uripmu ayem tentrem, balekno si Dewi Sri. Kowe durung nate pirsa. Bathuk Basuki apa sing kagungan karo tembayake aku? Sari sing kowe tak tamani lar tembayak, kowe dadi bohong. Sok rejo ing jaman. Wong kena nggo panguri paling akeh karo aula. Ane tuwo banget kakang. Apa aja dibujuk kakang? Kakang Bathara Bathuk Basuki ora enek mandeke ngoyak-ngoyak karo aku kakang. Nanti aku kedarang-darang ana ing papan kene. Nanti aku njaluk pengayoman karo Kanjeng Ratu ing kraton. Ya mbake kabeh wis kalah. Malah dadi ana sing dadi pohong, ana sing dadi tepu. Lan abdiku kabeh uga dadi suket lan alang-alang kakang. Dewi Sri, perkara iki ora meneng kayangan. Ing acapada yo nganti diusak asik karo kakang Bathuk Basu. Iya, kakang. Iso kaya ngono kakang Bathuk Basu. Aku dhewe nganti gumun, tumindake iso kaya ngono. Bakar hilang soko bandul. Hei, sop. Oh, Malio Gantio Wentrono. Sri Sadono,
kowe Bathara ning etok-etok dadi wong desa ya le. Nek arep Dura karo Bathara kuwi angel Bathara. Angel. Aku ngerti no. Aku wis ngerti yen kowe Sri Sadana saiki dadi nom-noman desa. Perlune kowe apa? Kowe gen ketemu karo Dewi Sri ngono. Bathara Basu. Yen nang kayangan mbok ora arek ki aku ora apa-apa. Ning ngarcapada nganti tumindakmu kaya ngono kuwi kowe gawe tunane menungso. Apa kuwi patrape dipetok? Sri Sadana ora idep ra weruh. Sapa kang malangi karpaning Bathara Basu? Ya kuwi dadi bantene. Malang-malang tak putung, rawe-rawe tak rantas. Wis ora kena dipenggak. Ora, kayangan ngarcapada sok aku padha. Yo. Ora patrape Bathara kaya ngono. Karmu, ayo tutup ke mana ora? Yen pancen kuwi mat. Dadi klopo. Ning kowe kudu ngerti. Sing jenenge klopo kuwi kena kanggo urip sumpit. Yen klopo tuwa iso dinggo santen, yen klopo muda diombe ya seger. Hei, Dewi Sri. Mula kang sungo kuwi tak suwun kanthi banget. Kowe gelem sampe bojo, aja gawe rusak pro kawula. Wis pindah niki. Kulo menika ngemangertosi salah setunggaling wanita adol ayune kaya bidodari. Cepung ati wae yo. Jenengku Dewi Sri. Dewi Sri, Bathara Dewi Sri. Ora kaya ngono. Bathari iki yen ana ing kayangan. Nanging aku ana ing Arjapada. Wis padha menungsane, aku padha karo kowe. Wis nggih mbeke benten. Lho niku ora mung sak wantah lho. Iya. Ngadek kok wae ora apa-apa. Temen-temen ono. Nggih. Kowe lagi ono ing Tegalan. Nggih. Jenengmu sapa? Kula Joko Tani, Bathara. Ini ya Joko Tani. Aku karo Yoroyo nganti tekan ing Ngarcapada kene kuwi. Kuwi bedake aku kuwi arep golek pengayoman. Saiki iya, mbok aku njaluk tulung. Aku bisa nunut ana ing omahmu apa kowe bisa ngayomi aku ngono? Nuwun sewu. Kula niku namung tiyang desa. Panjenengan badhe padus pengayoman niku liripun padus pundi to? Awit ngene, aku ki dioyak-oyak karo Bathara Badok Basu. Dewi Sri! Kau gue, kayu. Ayo! Tak boleh ngeleng kayangan saling jeruk bawah lo. Kau gue gelemu dati garwaku, say. Sewu. Hei! Penjelingan guru, sinten. Aku Bathara Badok Basu. Sapa Gus kowe Bagus? Kula Joko Tani. Joko Tani. Dados Bathara Badok Basu kuwi panjenengan. Oh, rasane dibaleni Badok Basu lho ae. Nyuwun pangapunten. Mbok ampun dilajengaken. Hei! Kok kowe ratu ning suku rame wae ganggu gawe aku? Tak pidon. Sampeyan kowe bocah saka desa. Kula sing dadi kepala. Eh! Tak aneni Gus, sapa kang dadi pepalang Bathara Basu
ing kono kudu mati ana tangane. Monggo ditentokke. Ayo! Gawe yo lesung lan alu ya. Aku ngomong ya. Lesung kalian alu. Ing besoke bisa kanggo sak kanca-kanca ruangmu, sak desa iso nyurakake. Iya kuwi ya. Aja lali. Aku meling karo kowe ya. Awet badok bak suka yen ora aku ilang apa aku rukso. Dheweke isih aku bakal dari Dewi Sri ki muksa ana pari apa ya iki sing karepe bakal rusuh ngalaki marang sing karepe. Di Betari Srindile. Betari Sri ora ana. Sing ana Joko Tani ning papan. Eh! Aja sembrono. Yen meksa kowe ora gelem ngulungake Dewi Sri kapan kowe mati saka tangan. Lepat. Dadi manuk empret Joko Tani sebetara badhek basuh gak sabet kanggo pari. Mbok sabet nganggo pari ya le. Manuk saiki aku dadi manuk empret. Ning eling deneling. Hei, aku najan to dadi manuk empret. Tetep ganggu gawe karo pari ya Dewi Sri. Thank you.
ora dadi jek. Malah dadi bingung. Tani. Pirang-pirang dina ora tau ketemu tak goleki jare. Aku yo ning Tegal, saben dina yo ning Tegal. Lah iya ne tak goleki Tegal Wetan kono ora ana. Kulang tak ubengi ora ana. Lah kuwi malah nggawa apa iki kaya ngene iki? Yo iki sing dadekne aku bingung yo iki lho. Lah kae kok yo ning tukulan kaya ngene iki terus apa ta iki? Kraton Sokarame kok dadi kahanan kaya ngene. Iki mulai bukannya biaya ini, nek kowe rasa nggawa mau. Iya, iki mau lah ngene. Betari Dewi Sri lak kudul saka kayangan. Dewi Sri, Betari Sri. Dheweke iki mau teko njaluk pitulungan. Wongso, iki kula jeneng pangeran. Lah niki kula pancene badhe madosi kaliyan panjenengan. Kraton Soko rame peteng. Ya, jagate kula sawang kok ilang. Lajeng udan salah mongso. Ewe ku kathah bagedhok nggonku ngupadi kadangku. Aryo Sudarmo. Ana dalan aku nyandung wujude klapa. Musna. Gon ngasta ana ing pradata kadangku wis ora ana. Lah menika. Wonten ing kraton Soko rame wonten bedhok ngampak-ampak. Lajeng kula ampun mboten wonten tiyang setunggal kemawon. Menika kok wonten kawujudan kados naten kula piyambak nggih boten ngerti terus niki napa terus kaya ngeten iki wujude ngeten iki napa niki monggo jagat Soko rame dereng nate wonten salebeting kula dadi among tani dumadine titah kuwi mau mung percaya ana saning pikulun